Seksenono kabeh para satriya kusuma bangsa. Sesuk wanci sang Surya mijil Indrang Wetan. Arata yudha kawiwitan. Iki Kartomarma tandhingono bangsat. Ngerti apa kowe bab kabecikan kang tulus lair lan batin? Apa aku kudu lila lair lan batinku? Yen negara kang kudune dadi darbeku lair batin tak pasrahake marang sedulur, banjur tundhone mung dienggo rayaan adus getih padha kadang. Pestining tresno aku landiko kekandeng asto lolonan Yayi Dewi Ambu, rina lan wengi ora ana liya, aku mung tansah nunggu. Apa mungguhing Kakang Bisma netepi dharma kuwi kudu nyingkurake sakabehing rasa. Sumpahing dharmaku ibarat jubahing jiwaku Ambu. Lamun tak blenjani mretandani yen rubuh adeg-adegku lan rubuh jiwaku. Banjur miturut Kakang Bisma, aku sing kudu rubuh. Yen mangkono apa sing jeneng dharma kuwi pungkasane pancen kudu mawa korban. Nyatane pancen pepinginan kuwi satuhu dadi dalaning kacintrakan Ambu. Lan sedhela maneh tiba wancine aku kang bakal dadi kurbaning pepinginan. Apa manungsa kang wis tuhu netepi dharma kaya ndika isih duweni pepinginan Kakang? Selawase uripku mung siji kang dadi idam-idamaning ati. Aku kepingin Ciadi kang medhok jiwaku ing pojoking Tegal Kurusetra. Mangkato Aglis, dak tunggu aning lawanging kasuwargan Kakang. Pandhawa lan Kurawa, kabeh wae ora ana sing tak arani. Padha ruwokno kandhaku. Nadyan dipenggak sing kaya ngapa, nyatane perang iki pancen kinodrat kudu dumadi. Jerengen gobokmu Ngastina lan tanah Kurusetra sing tok nggo ancik-ancik nyabrang getih iki sejatine bumiku. Ning gandeng Baratayuda iki perang suci. Mula tak lilani tanah wutah getihku nekseni para satru kang bakal netepi janji. Iki perange wong unduh wong pakarti. Perang Karmapala. Sapa mbibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Aku bakal mapanake sikilku ana golonganing Kurawa. Ora amarga aku sengit marang putuku Pandhawa. Nanging aku perlu belani tanah wutah getihku. Aku netepi dharma jejer satriya pinandhita. Gegaran wulang suci krungkepi Bu Pertiwi. Seksenono kabeh para satriya kusuma bangsa.
Sesuk wanci sang Surya mijil ing brang wetan. Baratayuda kawiwitan. Putuku ngger Pandhawa lan sira kaki Prabu Kresna sesuk wanci plethak ing Surya Baratayuda jaya binangun kawiwitan. Banjur aku kepengin ngerti Kresna, kira-kira besok apa kang bakal dumadi ing Tegal Kurusetra? Duh Kanjeng Eyang Matswapati jimat pepundhen kula. Miturut pakabaran ingkang badhe jumeneng mangka senopatining para Kurawa tansanes inggih menika Kanjeng Eyang ing Talkanda, Eyang Maharsi Bisma. Lah dalaya kene Bisma maju ing palagan mucuki Bratayuda. Apa wis wuta-mata lan atine si Dewa Brata kuwi? Duh Kaka Prabu, punapa mboten prayogi lamun Baratayuda dipun wurungaken kemawon tinimbang para Pandhawa kedah dosa awit sengaja ngrenah dhateng cintrakaning para pepundhen. Wah, mongko Bisma kakekku kuwi wong digdaya, ora bakal mati ora dhewe sing karep lan kepengin mati. Lho, apa Yai Werkudara jirih lan sulat nyawang kasektene Eyang Bisma? Ora watak Werkudara ulap marang kadigdayaning mungsuh. Aku mung samar. Eyang Bisma bakal kedawa-dawa nandang loro mergo tak ajar ning ora mati. Ngger putuku Pandhawa, mireng napa kang dadi kandhaku yo nggir. Sethithik wae aja nganti ana rasa tida-tida ing atimu jroning perang Bratayuda iki. Elingo yen Baratayuda ora mung perang ampyak awur-awur nanging mujudake perang suci dalan sirnane angkara murka. Mula sing tatak sing tanggon nadyan pun Eyang ora bakal meneng wae. Prasetyaku kula Pandhawa, aja ana siji wae peranganing Pandhawa lan anak-anak Pandhawa kang maju dadi senopati. Sadurunge trah Wirata, anak-anakku padha mati ana tenging Tegal paprangan. Bondo donya, jiwa raga lan kabeh isen-isene negara Wirata yen perlu nyawaku lan nyawane anak-anakku tak pasrahake kanggo ragat perang iki, Gir. Kanjeng Rama Matswapati, anak Prabu Kresna lan kabeh para Pandhawa, mugia kersa nekseni ing benjang wiwitaning Baratayuda keparenga kula pun seta ingkang ndepani kridanipun Resi Bisma minangka senopati. Waduh wele, Gong. Apa, Tru? Sida perang tenan Gong. Wah, Rajan wis. Mosok to, Tru? Iya ngono kok. Aku ki perang ki sing tak demen iki mung siji, Tru. Apa kuwi? Ora ning warung buka. Oleh gundulmu amoh kuwi. Wong perang kok ana warung buka ki sing arep wani bakulan sapa? Ayo kudune ki ya panggah buka. Wong sing perang ki ya menungso e. Ora butuh madang po. Turna ki nek Bratayuda ki perange lak Gorawan to, Tru. Lah bengi kan iso ngopi ro, nonton bal-balang. Bal-balan dengkulmu kuwi dibali kok. Anu le, iki mau ana sego sajen kuwi arep apa? Lawe apa ya? Sego, terus tahu tempe. Ning lampu drubung semut. Ya wis gelem gak apa-apa, Tru. Nah, ning kok tempene aku semute kowe ya, Tru. Oh ya badoken dhewe kok iso. Wong iki ning warung mbok pesen bae to, Tru. Gablek duit po. Ya wol. Bola-bali kok mengbul. Lemu arep ngebosi iki lho, sok kapan? Ayo sok nek wis sugih aku. Dapuramu nganggo sugih. Pesanan atas nama Mas Bagong dan Mas Petruk. Tru, Apa? bakule lumayan ya, Tru. Nah, jan. Kaya tilasi pemu biyen, Tru. Bojomu biyen sikile papat ngono kok. Sikil papat ki mau wedhus. Wah, Petruk wedhus. Monggo Mas Bagong menika daharanipun sampun cumawis. Waduh, lah kurang ajar iki. Lah kok
ajange kok takir. Mbok anggap aku ki demit po. Jabang bayik Mas Bagong, ajang takir niku malah enak lho raosipun. Masa enak ye? Masakamu, Deng. Gong ora celuthak tole tak keplak lho. Pun Mbak, matur nuwun Mbak. Sepurane adik kula nggih niki pancen lagi waras bocah niki. Kenapa kudu sira Durna lan Nyai Prabu Salya kang tak ganti mucuki perang Baratayuda dina iki. Sira sakloron tak patah ngampingi nggonku maju mongko senopati ning para Kulawa. Inggih kados pundi Kakang Panembahan? Menapa ingkang dados kersa paduka? Inggih Panembahan, kados pundi kersanipun? Kowe kabeh tak ganti maju ing Baratayuda wiwitan iki. Awit tak anggep mung kari kowe sakloron kang minangka sesepuhing Pandhawa lan Kurawa. Janjane aku ora kepengin perang iki dumadi. Lan aku ora kepengin melu tumandang. Nanging yen ora diwiwiti karo sing gerangku ya aku lan kowe kabeh. Tak kira bocah nom-noman kuwi mengko mesti ngawur anggone padha campuh yuda. Dianggep yen to Baratayuda kuwi sak lumrahing perang. Mongko iki perange satriya kang ana tatanane. Inggih Kakang Panembahan, kula mangertos. Monggo kula aturi anata baris kula ingkang badhe ngampingi krida jengandika. Semanten ugi kula Panembahan, kula sampun siaga ing gati samapta ing diri. Monggo kula dherekaken Panembahan. Dina iki aku bakal mapak tekani janji kang wis suwe tak anti. Ayo diwiwiti, Yai. Ayo amuk Suramrata, Jayamrata, wong Astina aja maju ijen. Iki Satriya Wirata Raden Utara tandhing ana keparat. Dudu karepe dhewe, Utara mungsuhmu aku. Iki Kartomarma tandhing ana bangsat.
jebol wong semono. Wong Wirata, Utara lan Pratsangka wis modar kena jemparingku. Ayo ditunggale sing kepingin ngungak yo mani. Tak tatas nganggo jemparing ora modar derajat apa. Yayi Utara, Yayi Pratsangka. Iblis laknat wong Ngastina ora kena ginawe becik. Tak gawe mawut barisanmu keparat. Jagat Dewa Bathara Seta, aja ngawur-ngawur gawar pakartimu. Mandheka aku tandhingmu. Resi Bisma, kawentarmu kowe satriya pandhita kang jejeg adekmu. Ning nyatane kowe nyidrani sumpahmu. Kowe mbelani para Kurawa kang watak tandala simbuling angkara murka. Apa kaya ngono kuwi wataking satriya Tama Bisma? Aku lan kowe kuwi padha Seta, nunggal karepmu beda papan. Ngomong bejo kowe dene mapan ana golongan panengen. Yen kowe becik lair batinmu, kudune bisa mikir lan nimbang, satemah ngerti ana ngendi dununge kautaman kang sejati. Ngerti apa kowe bab kabecikan kang tulus lair lan batin? Apa aku kudu lila lair lan batinku? Yen negara kang kudune dadi darbekku lair batin tak pasrahake marang sedulur, banjur tundhone mung dinggo rayaan adus getih padha kadang. Ngastina iki negaraku Seta. Negara kang biyen tak tampik amarga sumpahku ora bakal gepok singgul kelawan gebyaring donya kang amung lelamisan. Lan dina iki aku sumangsa jeleh marang kahananing jagat. Mula aja tida-tida aku matur nuwun yen kowe bisa goleke dalanku kanggo bali Seta. Bagus yen kaya mangkono. Maju ke para ngarsa, tak duduhke dalan kang padang Bisma. Duh, Kanjeng Ibu Dewi Gangga, menapa menika sampun titiwanci tetunggalan kelawan paduka Ibu? Anakku ngger kula Bisma Dewa Brata. Tangiya ya ngger, awit durung wancine sira tumeka ing janji Bisma. Kula sampun boten kiyat Ibu. Nyatanipun Bisma ingkang kondang tanpa tanding kawon mengsah Raden Seta Ibu. Sanjata penatas bakal bisa nguntapake marang nyawane mungsuhmu. Majuwa Dewa Brata.
Oh Raden Seta, tak akoni lamun sira satriya perwira. Ketitik nadyan wis koncatan nyawa, nanging ragamu isih ngadeg jejeg patrap siaga. Kang raga sanggone. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula. Kados pundi lelampahan menika Koko Prabu? Eyang Bisma mbarang amuk. Mongko tan wonten ingkang saged nandingi kridanipun. Wah, Criteng Kresna kakangku. Aku wae sing maju Senopati. Nadyan ora gampang ngasorke Bisma kakekku. Mati sampyuh aku sagu. Mengko dhisik Yayi Werkudara lan Yayi Janaka durung teka ing titiwahyuaning mangsa Kala Siadi kudu maju ing payudan. Duh Koko Prabu Kresna. Mongko sampun kathah para wadya ingkang dados korban. Utara Pratsangka lan Seta wis gugur aning payudan. Apa kudu nunggu Senopati Pandhawa tapis mungkari kowe banjur lagi tumandang. Inggih Koko Prabu. Lajeng sinten malih ingkang kedah kapatah minangka senopatining Ayuda? Kula Kanjeng Pangeran. Kula ingkang sagah maju ing payudan. Jagat Dewa Bathara, yen mangkono pancen bener. Iki wektu ingkang wis suwe tak tunggu Sri Kandi. Apa sing tok tunggu Resi Bisma? Apa kowe nunggu marang patine putu-putumu Pandhawa? Ora Sri Kandi, aku nunggu marang jiwa kang wis nyawiji kelawan sliramu. Jiwa kang biyen nate prasetya bakal metu aku ing pojok ing Tegal Kurusetra. Tiwas kebeneran Bisma. Mara maju tak untapake mapak tekaning pestimu. Aku ingkang teka Kakang. Ayo tak kanthi bali Kakang Bisma. Duh Yayi Ambu, iki wektu ingkang wis suwe tak tunggu tekane Yayi. Ayo Sri Kandi, enggal tamakno jemparingmu. Aja kesuwen putuku wong ayu. Yo wektu iki ingkang tak tunggu kanggo nebus dosaku Sri Kandi. Ambo, aku mangkat Ambo. Juk srak jroning penggalih Arsi Bisma eling-eling pandhita kang mus putus marang saliring reh sanes kara. Akal lembat mus katakup lila dunya lega weng pati. Mula dupe mulat keplasing warastra ingkang midil mbarubul. Mboten rengu nanging kawis tinggal mesem jroning penggalih mapan namung punika ingkang dipun entosi. Pungkasaning warastra kang murup saobor tumawahan kane Sang Resi Bisma dadi rebak kasulayah nepani Pratala.